اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمد وعلى
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا محمدٍ وعلى آل سيدنا محمد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة الحديث أما بعد. Wonten ngarsanipun para alim ulama, para kiai, para habaib, sesepuh bini sepuh, kasepuhanipun agami ugi kasepuhanipun masyarakat ingkang satuhu dahat kinabekten. Wabil akhos panjenenganipun Al Habib Muhsin Alidrus ingkang tansah kita tenggo-tenggo punapa ingkang dados barokah doanipun saha barokah ilmunipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Mas Ruhan selaku sesepuh Duka Wonosari ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng Bapak Petinggi Desa Guyangan, nggih menika Bapak Ridwan telah sedaya perangkatipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng para alim ulama, para kiai dukuh setempat ingkang boten saged kula sebut setunggal lan setunggalipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng jajaran kepengurusan, ranting 1, ranting 2 Nahdlatul Ulama Desa Guyangan ingkang kawula mulyakaken. Dumateng segenap rencang-rencang banser soho keamanan engkang tansah kaula mulyakaken. Dumateng rekan-rekan grup rebana Majelis Nuruddin engkang tansah kaula mulyakaken. Dumateng segenap rencang-rencang panitia pengaosan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang kaula hormati. Mboten kasupen para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat sedaya ingkang tansah kaula mulyakaken ugi. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sepindah monggo kula lan panjenengan sami tansah muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala atas sedaya kenikmatan taufik hidayah saha inayahipun kanthi ucapan alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah. Sehingga kulalan panjenengan sami sakit rawah wonten menika majelis kandi keadaan sehat wal afiah. Mugi-mugi atas rawah kula panjenengan sami tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Engkang kaping kalih selawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya menjang ing yaumil kiamah tansah pikantuk syafa'atipun arupi syafa'atul uzma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kaula ing mriki aminangkani pranata adicara wonten ing adicara pengaosan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe maosaken susunan adicara ingkang badhe kalampah sak mangke. Sepindah nggih menika pembikaan. Kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kaping 3 waosan tahlil. Kaping sekawan sambutan-sambutan. Kaping gangsal waosan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping 6 mauidatul hasanah, kaping 7 doa penutup. Mekatenlah susunan adicara ingkang badhe kalampah sak mangke. Adicara ingkang sepindah nggih menika pembuka
Monggo, adicara dalu punika kita bikak kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi adicara dalu punika saged lancar, boten wonten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Biniyati syifa wal qabul bisiril Fatihah. Matur suwun. Kalajengaken adicara ingkang kok kalih nggih menika wonten ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dumateng panjenenganipun Al-Ustadz Muhammad Zidan Hudaya. Wekdal saha papan palenggahan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul أفإن مات أو قتل انقلبتم على ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما سن أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا
ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما أصابهم في سبيل الله في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين بسم الله الرحمن الرحيم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, mekatenlah wawasan ayat-ayat suci Al-Quran. Mugio, saged barokai dumateng kula panjenengan sami. Amin, ya Rabbal Alamin.